keamanan Transmontina. Transmontina nggih. Victorinox. Sing Victorinox. Victorinox. Victorinox larang. 300 iki. Eh, mal. 300. Ngaten niku. Kecil ya 100. Kasiate niku nggih permasalahane. Napa ngetene jenengan padoske kula titip jenengan. Online niku, Mas. Nah, kula wedi online takut keliru. Victorinox tembakan. Ora kenceng-kenceng nek ngono tok. Pak, talen jebok mau kene. Ini namanya niku, Pak. Enggak perlu kuwen. Enggak harus kenceng, Pak, tunggal iki. Mboten. Oh. Berapa hari, Pak, mangke bikae, Pak? Iki 2 minggu ngoten pun mulai terubus. Oh, keluar terus gitu. Di lepas. Ngandape mboten tali. Mboten. Gak masalah ndak ditali, Pak. Tali ngono kae piye? Apa yo memang ngono kuwi. Besare mboten iki toyo. Oke, okay. Upamanya tali terus mundur. Terus nopo-nopo. Yeah. Menghindari air hujan. Yeah. Yeah. Antara di tali dan tidak di tali, okay. Itu anunya sama ya, Pak? Sami mawon. Sama. Enggak sebelah. Pinter nggak kan lo? Kok jenis apa? Jenis apa nih, Pak? Sini, Pak. Aligator. Oh, aligator. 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 Red hitam ini? Iya. Lek kertas tulis ini. Ya. Di kertas ora. Oke, sak mulu kono satu mata pina. Enten lek kertas iki kok sik terus. Ya nggone dhewe ada guyu. Guyu kancane. Aku nggo apa ngono. Nek sing pun bengkrek ngenten iki asal mboten. Nyambunge. Napa kudu sing ijo? Sing keto nggih ijo. Sing ijo ngene iki. Iki lek ngandhape mboten wonten rone ngoten saged. Saged. Saged mundu nggih. Sing penting nginggile pas mi. Iku Pak, pas. Rupane ra duwe tapi aku. Aku nggowo wis antuk ya. Permanen. Sing tadi iki lek padus plastike niku enten pundi? Iki kling-kling niku lho, Pak, dipun plastik jamel buah niku lho, Pak. Jamel anu plastik bread. Buah. Oh, alah. Sing ngomong tapi mau terus sasi tali toh, Pak? Betul-betul langsung terkelet nih. Oh, terkelet toh, Pak. Ulah nih. Khusus. Biasanya ini buat tutup makanan. Betul king. Kue nih. Kadang yang tanpa kenan nih. Kadang. Biasanya gulungan apa enten? Ini di Maret kan? Gulung. Sekitar 50 meter utara jalan. Nanti Pak Dokter Bambang, Pak itu Dokter Bambang lo dalam sudah. Ngarepe sate. Meces nopo. Apa Pak Boten lunyung cara naline namung. Penting boten pokono madhang. Penting sedeng ngono lho. Pokoke angin boten jeblok. Nek gegedan kena angin malah mubat mati to, Pak. Pas ditaleni iso. Sip. Ora lah wis. Kok boten taleni lho, Pak? Pinter lho sak iki. Taleni kali. Ya kadung tak potong to Pak iki. Iki sing apa?
Semua itu lah, bisa sambung itu dong, jangan satu dong. Kamu yang mana nih? Kenapa nih mau? Bisa nih, gator ya mas? Perlu pokoknya gator, eh anu rat, rat Vietnam berarti pada kali ini? Ini tajam ya? Ini rat ini ya? Tajam, steril itu aman ini enggak lah, irisan berambang yang bawa terkaget enggak jadi mah, tapi kan pasti enten ini panjangnya entres nih kalih mata tunas ya? Ini buka buka lek kene kan buka lek wis dadi lek 20 hari mengke pun dipresani lek ne garing nggih garing lek ne tasik ijem dadi kemungkinan dados tapi luar harus diperhatikan pomo tumbuh dari sini dibuang Pak masih memiliki memiliki dereng trubus niki dibuang wonten trubusan baru masalah kan susah lek nggih Pak nutrisine kan mengke kan kesedot nah nggih ke ngandhape lho cara sing ideal pinten 30 30 cm 30 Pak monggo kerso lek niku tapi sing paling ideal sae nggih 40 30 monggo niku tergantung ya keri kowe nomor kelas napa wite ketak seger sing ngandhap nggih ngaten niki kedae dipupuk riyen MPK 16-16 caget 2 minggu nonton caget ya mungkin kan ketah tiup-tiupi nombor enggak ya ketah tiup-tiupi betul caget ya tadi kita bebasnya tadi ketah caget ya entresnya ini ku gosong kok aja nyabrak ya aku harus nyobol aku nek mati aku isin lah ora iso gawe urip Bapak ngarep Pak boten sate tengeri lho Pak gino ketor lho Pak bon protes sebelah nyenan iku lho ora iso gawe urip masalahe telu mek urip siji kok monggo monggo nek boten apa-apa damel nek memang damel sekolah ayo Pak jarno kan enak kadang Dua niku pirang atus wis. Pas niku pucuke anu, pucuke diputus-putus niku. Dalam pucuk sajange mboten ngerti putus. Mboten apa? Dengan dicak iki iki iso. Penting mata kulo. Mboten apa-apa. Selain dangane Pak nggih. Niku sik mata tunase tasik sale saged niku. Lho lho lho. Awas. Lampang kayak degan kayak degan degan sing dadi hadiahe klopo kalau nyambung pun dadet di mampir sani lho Pak nggih nek pun mawah lho oke oke ra ono lho endane iki sang kok kembang sampean bari mboten apa-apa malah sae iki saja butuh nopo jajal sik. Iya ngoten. Boleh. Jajal sing putul. Nggih. Wah, lha iki. Iku niku. Sakit. Garing nggih, tertutup. Ken wis sedang garing. Kan tambi ini. Dindi warai aline, Pak. Nggih. Kacang diwarai bapak. Ahlinya. Enggak lah. Ayo bentuk. Mboten enten-enten ahli-ahli sing mboten enten. Rahasiane niku kula. Maksudnya kok sekalian langsung ini terasa ini buatan dengan daun yang ada ini telas nih telasnya buatan apa nih mungkin itu malah buatanan dados apa? Telas nih ngandap nih dados mawon ini ngerti ini dua mata tunas buatan apa nih gue jenis ini ini nampus ini aku lek niki ini tasik 6 ngerti malah saya prosentase hidup cuma sulitnya namun naline Pak lunyu lunyu nggih namun lunyu nggih minimal berapa mata satu kali pokoknya ini satu kali dalam minimal berapa mata impres yang dia dua mata tunas Pak berarti lek berulang-ulang sak mata sok-sok berulang-ulang anu kambium ini ku telas
Aku kerja samping ini tas enten kulite. Nggih. Sigar mawon mboten napa. Niki mriki. Nggih mboten napa. Pundi mawon lek apokat niku saged. Jajal kok lek ne ageng ageng entrese niku yang sebelah harus nempel. Sing sebelah mboten mboten napa. Kulit kali kulit kali kulit. Mata tunas mantan. Nggih. Mata tunas harus nempel. Nempel salah satu, nempel sebelah pokoknya. Yang nggih, kalau entresnya lebih besar. Mata tunas harus nempel ke kayu itu, Pak. Nggih. Ngeten iki langsung tinggal mawon. Nggih, langsung dimasukne mawon. Pun namung ngoten niku. Oh, di belah tengah. Nggih, di belah. Sambung pucuk niki nami. Nggih, nggih, sambung pucuk. Sambung pucuk. Lo tremblek nggih. Nggih, sambung pucuk. Menawi tempel nggih saged nggih tinggi. Saged, tapi duwangu, Pak. Lek tempel niku ora putih, luar tremblek. Oh, ora putih karo nyangi. Aku yo trep sini lho Pak, masih dulu. Trep mriki sekeco. Engga balik. Angel jenengan gulung malah nek ora segak anu, sisep. Jadi ini carry balian. Wes. Dan iki kalau mau yang separuh ngono bentar. Sagat gua sagat. Buang kena. Ini yang dulu lagi. Oh, becak kayak orang becak praktek, Pak.